apa umadane ling kabeh pranan Pandhawa sing patutan saka garwa widodari ora diparingake melu jroning Bratayuda Jaya Binangun. Yen wis tiba wahyane mangsa kala bakal tinimbalan marang ngayunan. Yen kono aku Kakang Antarsela Siwa Jatiwati njaluk pamit bali marang Amarta ya, Kak. Wah, Adiwenang lan Guru Dewaku aku njaluk pamit. Sing prayitna ngati-ati. Werkudara sing bisa nggonmu momong para pranakan Pandhawa ya, nggih. Eling-ilingen dawuh Sang Hyang Wenang, nggih. Tidur sapa? Werkudara. Ayo njaluk Bambang Wisangeni tungkak. Oh. Gus, sampun muru dhateng Bantayuda nggih, Den. Menika sampun purna anggenipun wisanggeni gugat dhateng kayangan. Menika mertelakaken bilih kadang kaneman kedah saged nyirep hawa nafsunipun. Ampun keselak muluk barang kang melok tundhane keselak-selak. Sebab menawi dereng wancinipun dados pangarsa ampun dipeksa. Samangke kedadiane mboten sae, Gus. Menawi dereng umur ampun dadi pemimpin mindak dados risak pranatanipun malah kisruh negaranipun lho niku. Mila Den, monggo sami memuji mugi ing taun salajengipun kula panjenengan sami saged milih lan golek pemimpin ingkang estu-estu saged nata praja. Menika sampun ketingal calon pangarsa ingkang mandhap wonten ing wewengkon Sukoharja. Mugi Mas tuntas anggenipun ngesui dhateng para kawula tansah pinaringan hayu lan ugi wahyu kanalendran Den kukasing ngatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.